Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa. Priwe kabare? Saya nggih tetap jaga kesehatan di rumah saja. Keluar rumah jika ada keperluan. Nah, sadurunge mlebu maring materi sing wis di-share bang Bu Guru, mangke kowe maca lan tonton. Bu Guru arep jelasaken gambar tokoh-tokoh wayang, contoh nggo gambaran kowe sapa bae sih, kepriwe bae sih, kayak ngapa sih wujude wayang Ramayana. Yuk ditonton.